Ora, gak aku nek carane do uri-urian kaya ngono iki. Mah wis. Brosnya mana? Katanya mau belikan bros. Lho beres, rasa kuwatir. Oh kan biyen beres sidane sing nukoke Mbak Tatin lho. Sapa? Wingi bros entuk bros anyar Mbak Tatin. Wah. Mengcover semuanya. Gleleng iki sinden siji iki tenan. Wah. Bareng dialem terus cangkeme mencas. Lah piye kurang piye aku? Ya ora piye kurang elek. Ya sesuk. Ya matur suwun, matur suwun. Monggo Mbak Elisa jumeneng Mbak Elisa. Ya. Ya. Iki lagi in kok no? Ya. Kingko tak pamit kesisan sabar limbukan kowe nyuwun idi palilah kondur ya bali bar limbukan mergo sesuk arep syuting ning Salatiga. Oh. Yen pangapunten. Syuting film judule. Mboten film, Pak. Apa? Iklan. Wah, iklan ki malah luwih akeh dite jare film judule Mayat Hidup. Duduk, iklan. Oh, Iklan iya. obat tumo. Apa? Iklan obat tumo ki kudune iklane ki bintange sing randhe rambut. Lah aku ndek rambut. Iya ya, rambut. Ah iya kok. Lah piye nek nganu nek kan sing ino tumane ki sing duwe rambut nek gondol ya ora duwe tumo, piye nek ndelik. Nek rak tumane ketok. Ya tumane ora iso ndelik kan mesake. Ah iya. Ya Mbak Elisa. Nggih. Matur sembah nuwun. Disapa para pepunden, para teman-teman kita di Nggogek. Ya disapa Mbak Iya. Sugeng dalu sedaya warga Nggogek. Nggih. Wah, gaya nggih, seneng nggih saged wayangan. Tahun kalau wingi mboten sios wayangan Paseno saniki kelakon ya. Nah, tahun wingi awake dhewe ra iso. Barengan napa nikahe Mbak Ani riyen? Betul nikahe Mbak Ani Blorong. Mbak Ani Blorong. Ngono. Terus diganti, terus saknikine saged Pak Seno Heeh, terus tahun ngajeng malih. Heeh. Mbok sisan meneh 2 tahun. Ora kuwi. Tanggalmu ya tok corek, soalnya engko ndak kleru. Ya. Oh nggih, tanggal pinten? 17 September. Oh nggih, maju. siap. Oh iya, maju 17 September ya, Mak. 17 September disiapke. Ya. Nggih. Apa bayarmu arep jaluk saiki sisan sing sesuk? Mboten kula nderek Pak Seno niku mboten mikir bayar saestu. Pinter. Kowe kudu eling sapa to sing mengorbitkan kowe iku sapa? Oh jelas ya kudu eling, aku eling banget kok. Sapa sing marai kowe terkenal dan viral kuwi sapa? Iya. Ora aku, ora bakal. Kowe Ra ya ming bakal. mangane ming Indomie wae. Ya bener. Heeh. Neng ya Pak Seno nek ora karo aku subscriber ora ngantek 100.000. Ya bener, iya. Ya kita bahu membahu. Iya, aku podo-podo. membawi kamu membawi aku. Iya, bahu-bahuan ya. Aku sing neng gon IT-ne ya, gon teknologi melu gembor-gembor wis obong-obong hawas-hawas aku ya Pak ya. Ah iya. Ning sing ngorbitke Pak Seno. Ah iya, wis ora Wis apa-apa. black pokok men black. Apa? Black iso, black ngene iki lho. Black ora black. Black. Black ki telek. Iya. Kok black ora? Ya. Dan Riki Asrep nggih. Adam Asrep. Anyep. Ping 5 sowan mrene iki biasane mesti udan, nek ora grimis. Iki kok ndengaren ora. Ya. Nggih, syukur Ya Pak. mbok menawa nek isih hujan. kemarau kok ya iya. Nek hujan nanti nggak ada penontonnya. Nggih. Biasanya aku dulu nek neng Magelang ki penontonnya ki ora ono, mesti dong ngrungokke saka griyane dhewe-dhewe. Dadi wayangan ning penontonnya kosong. Soalnya dong ngrungokke ning griyane dhewe-dhewe nek Pak Seno kok rame banget ya, heran. Ya ora aku tok. Ya. Ki ya penggemarmu, ya penggemare Nggih. Tatin, ya penggemare Ayu, Nggih. penggemare Prastiwi. Terutama Luar Prastiwi biasa. ki iso diketarani dhewe no. Ya. Nek arep karo penggemarku iki wis do padha yasa kaos. Ya, tulisane Senomania. Oh nggih. Sing nggon mburi geger tulisane luwih becik ndelok wayang tinimbang luwih becik nuthuk gamelan tinimbang nuthuk ndasmu. Ya. Kuwi kaose kuwi penggemarku. Ya, nek penggemare Prastiwi iki ngarep gambar ceret. Ya. Mburi gambar kijing. Jahat mboten Yo. sia-sia to Pak. Bu Pras niku setia lho. Iya. Mau wau enjeng nggih langsungan.
saking wayangan nggih langsung mriki, langsung kalih kula mriki melu wayangan esuk. 7:30 ket 7:30 aku bupras ning kene ya. Wis tekan kene to? Iya, bintang tamu paling semagoh ya aku iki. Teko paling gasek dhewe iso dhewe. 7:30 enjing pun doge. Ya. Ora bintang tamu semago ora ning Pripun? bintang tamu sing Semelang diliyake ngono kuwi. Ya. Ayo Mbak, podang kuning. Podang Ya, kuning riyo. ya, Oh, mboten Mbak Tatin niku oleh disuwun Mbak Tatin yang Oh iya, berarti kowe liyane. Ya. Nggih. Oh iya podang kuning sing disuwun Mbak Tatin. Mbak Tatin Ya. yang menggemaskan. Heeh. Napa? Nggih, Gubuk asmara. Nggih. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsam yen kemutan Neno-neno. lampahan Uri. Hello. Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Wah. Yen liwat aku kelingan. Monggo, ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golek ning jaga Aku
Mbok sing alus iso ora to sa. Iki nyandang Jawa, pakaiane Jawa sanggulan kok. Iya. Ngele, Pak. Ayo alus gubuk asmara sampun dipun aturaken. Gubuk asmara sampun dipun aturaken. Nah, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun, nggih. Nggih, rasa nggih. Matur sembah nuwun. Nah, kuwi alus. Sing jeneng wong Jawa utawa nek kowe arep ora wong Jawa, ning wis gelem nganggo sandangan Jawa ki tata kramane ya karo kaya sandangan nganggo sandangan Jawa. Oh iya. Ora medun ora cacap parajan pacet ae. Iya. Aku piyai semene iki sing trawuh ora ming piyai nom tok, ning sepuh-sepuh ya ana. Engko ndak ana sing batin kae sandangan Jawa kok cangkeme taktok-taktok. Angel e. Cangkem kok kaya kentongan taktok-taktok. Kaya kentongan. Ya iya, ya ora angel nek kowe gelem sinau iso. Nggih saged. Ah, saged. Alus. Saged. Kene iki saged. Anu jenenge iki apa euforiane iki ditekan. Oh, kowe meledak-ledak kuwi ditekan. Alon wae rasa kesusu. Alon. Nah. Alon. Nggih, saiki meleh nggih ajeng napa? Kok malah kaya arep muntah-muntah to kowe. Lah kone kan ya angel lho mbok dijajal. Oh piye? Nek ditekan-tekan ngono piye coba? Kon sabar, sareh. Sareh. Kowe ngerti ora sareh? Ora. Sareh ki alon, sabar. Sabar. Dadi kadang kala wong ki nek wis muni weruh wong akeh terus karepe wah kok nek iki disareh. Alon. Kaya wong pidato kae ngadepi wong akeh nek ora sareh engko mesti omongane ting pecotot ra karu-karuan. Ning nek omongane sareh, Nun para miyarsa. Wah, penak. Oh. Nun para miyarsa. Ora kowe. Lah piye ne? Iki aku ki nyontokke iki lho MC kae ora kowe takon Nun para miyarsa. Karena aku menirukan sebagai murid yang baik ngono. Kan menirukan gurune. Gurumu sapa? Lah iya kowe panjenenganipun Kanjeng Sena Nugraha ingkang minujeng jagat raya. Kowe sik kowe arep muni kowe kuwi to? Iya. Nek karo wong tuwa iki ora muni kowe kuwi. Iya wis tak dandani. Mbok seketek-seketek kok. Apa? Mbok seketek-seketek iki wis tak dandani. Nek kowe setitik ora setetek. Seketek. Sekedik. Ora gedek segedek cengelmu. Kowe malah gedhe cengel kuwi. Biasane metu e. Setitik ora setetek. Aku ya omong melu-melu lho wi. Piye? Pak Seno senengane ngomong gedek cengelmu. Ora apa-apa. Aja setetek ning setitik. Setetik. Nah. Kula beneraken ngaten lho. Nah, saiki coba matur alon-alon karo para lenggah. Matur pripun? Ayo. Sak omong-omonganmu kok ngatur okay. pripun? Aja tak ajari miturut pikiranmu jare kowe iki S2. Oh, nggih. Nun para miyarsa. Dados menika kula Elisa wonten ing pangajeng-ajengipun panjenengan sedaya. Nang ngendi? Pangajeng-ajengipun panjenengan sedaya. Di depan Anda kalayak jadi, semuanya. Jadi kula menika jumeneng wonten ngajengan para rawuh sedaya. Pangajeng-ajeng piye? Ya kan ning ngarepe di depan-depannya. Oh, ora usah didobeli. Wah, kula jumeneng wonten ngajeng panjenengan sedaya. Oh, nggih. Nun baleni ya. Nun para mirsa. Nah. Kula Elisa Urtarus Alasu wonten ing pangajeng panjenengan sedaya. Ajeng paring panglipur kalih panjenenganipun Ki Sena Nugraha ingkang minuleng jagat. Dados mengke menawi wonten pamundutan nggih saged nyuwun langsung kalian dalangipun. Saya sangat saged wangun bali menawi wonten artanipun nggih. Aku iki tak anteni tak kira apik bol ming arep ngemis. Aku ya mung ndase. Saya sae menawi wonten artanipun. Setunggal lagu menika kalih 50. Ayo. Padha karo nembung kok. Iya. Kan alus. Ya alus ning ora ngono kuwi. Oh, mboten pering. Ya, ora nuwun para miyarsa aja nek nuwun para miyarsa ki penyiar radio. Oh, miyarsa iki nggo apa? Nggo
Iki miyarsa. Nah, kowe ngrungokke dadi radio. Pendengar. Oh iya, nek sing penonton berarti paningalipun. Nun para paningalipun. Sedaya nggih, kula remen sanget saged sowan wonten ing Goge mriki. Mugi-mugi sedaya saged sehat sedaya nggih, mengke sabaran. Kok terus wae ora. Kowe iki salah kok terus wae to. Salah Nuwun pripun para meneh? paningalipun. Kula aturi nyoplok piyambak-piyambak. Oh, Terus ngoplok. matane kon nyoplok ora. Oh, kula aturi nyoplok piyambak-piyambak. Ora. Iki meng contoh. Nah, nyoplok piyambak-piyambak paningalipun. Sinten? Sinten Pak Seno? Mbah. Ya to Pak, aku ki nglakoni sing didhawuhaken panjenenganipun ingkang menuliang jagat Kowe loyo. nek ngelmu saiki pancen kowe iki sekolahe pinter, S2 psikologi. Ning nek ngelmu Jawa tata krama 0. Blas ora ono kowe. Ya tambahi sithik lah, aja nol ya. Ah ora iso. Papat. Soale ket biyen kowe iki wis bola-bali tak ajari ora tau ngrungokke. Ya. Loh, ngrungokke. Lah kowe iki nembung karo sing di omah, wis tak omongi nek nembung pipis badhe wonten wingking. Kok ya meso, "Bu, nuwun sewu kula ajeng nguyuh." Waduh, Loh, ya bener. Oh ya wingking ya. wingking aja nguyuh. Ngono. Iya, aku ya wis tak ganti ya mau wingking. Bu kula ajeng wonten wingking ajeng nguyo kalih ngising. Tak lengkapi. Dari ben lengkap ben ora berpikir yang beda. Ya ning kuwi ora usah domongke. Neng wingking ki nek wong Jawa wis ngerti, oh iki arep pipis apa arep neng muri, arep buang air besar utawa BAB, ora usah domongke Lah, ngicing. tapi ini aku ki njaluk sego ya ning wingking. Mbok kula ajeng nyuwun sego. Oh nggih, Pak, ten wingking. Lah berarti ning wingking macem-macem ya sego ya ngising. Sing bener sing ngendine. Aku njaluk sego ya ning wingking. Sing bener kuwi dileboni sego terus ngising. Oh iya. Oh, wis mumet sirahku. Iya. Ya padha lah nek mumet. Basa ya. Jawa ki ora perlu dikartekke secara detail seperti itu. Oh, ngono, kebeh. Nganggo samito, samito. Sasmita. Ya, Samita, sasmito. samita. Nih, Ya. nganggo sasmito. Nganggo sasmita ya mak Nganggo iya. sandi. Kudu dilengkapi. Ya, saiki genti sapa? Ya, kita tampilkan presiden kita yang menggemaskan. Iya. Menggelaskan ibol-ibol dan imut ceria. Iya. Ini udah pakai sarung tangan. Wah, ya dadi kiper mbok menawa. Ayo ge Maket jumeneng. mau wis diketahuan karo Pak Seno, didelek-deleke. Ayo. Iya. Ayo, Mbak Tatin yang menggemaskan. Iya. Udah pakai kaos kaki? Iya, Oh, kaos dadak. kakinya ada kucingnya. Kowe ngajak kok dadak ibik-ibik ngerontoke apa kowe? Niki wirane ben kembali sempurna. Oh, seperti kembali. Waduh, ngau kaos kaki. Iya, iki arep gedrok. Wes kaos kaki gambare Hello Kitty. Udu ya. Hello Sesuai Kitty tema. wae. Udunya Doraemon, kucing Pak, kucing. deloknya. Tak antil kowe. Delok yang apa? Kucing. Oh, kucing. Oh, Doraemon. Doraemon. Gambare Doraemon. Yang menggemaskan. Gambare liyane Doraemon udu kuwi. Liyane napa? Ayo kaos kaki, kaos tangan. Cawete, hooh. Hei! Aku wiro. Mau salin. Bereng. Verone ya, Mbak. Elisa. Elisa Orkaros dase atos. Hah? Duh. Kuwi aja tok sebutke ya. Ora breng. Kuwi enggak boleh kata-kata iya. seperti itu. Oh, Anu jeneng iya. pakaian dalam wanita disebutke ki ra entuk. Oh, nggih. Aja cawet kok. Oh, mboten breng. Oh, nggih lah wau Pak Seno gawe pertanyaan lah. Aku sebagai murid teladan senang menjawab. Ngono. Aku gawe pertanyaan apa? Iya, liyane. Ngono. Liyane ki ra iso. Gambare Hello Kitty liyane ngono. Liyane kan kaos tangane Tatin yo mau ngau kaos tangan. Oh iya. aja Kaos ku- tangannya soalnya ra bergambar. Ayo arep kiper kok ya. Oh iya. Petatin nyanyi. Podang kuning. Wes le bahas kuwi. Doraemon wes. Salaman sih ya. Jangan sudah. Modar kowe syukur. Betul. Aku ora tanggung jawab. Aku wedi karo Tatin kok kowe Lo wani. seleman sikit lo setitik. Salaman arep ngapa? Yo berdamai.
Loh, kita kan nggak musuhan. Iya, tapi takut dimarahin. Ya itu resiko. Oh, resiko. Iya, kamu berani sama saya ya resikonya itu. Resikonya ngono. Terus sesuk mundak ora seket. Lah, Biasanya seket jaluke. Tambah meneh. jaluk apa? Jaluk pajak. Njaluk pajak piye? Jaluk pajak. Nek oleh saweran gak aku 50. Dong ora. Oh, mula kok Tatin saya lemu. Penganggone saya akeh iki berarti sinden-sinden iki nek entuk saweran pajak dheke 50 to? Nggih, tapi dinggo tuku seragam. Oh, tuku seragam kok pajak. Harusnya jenengan berterima kasih sama saya. Ngopo mergane? Lah mergane jenengan ran kok seragam sing tuku aku. Ane lak kowe njaluki pajak sinden-sinden. Lah kene kan bukan dari jenengan. Lah kowe ora nembung aku malah tak paringi. Nembung ya meng disemayani terus Kak. Sesuk tak tukokke. Nganti saiki tuku dhewe. Iki sing tuku sapa iki? Merah putih iki. Urunan Kabeh urunan. Sing endi meneh tabelane Mbak Tatin saiki? Sing putih mau bengi. Sing mau bengi ya urunan. Sing ijo? Sing ijo iki duit saweran. Kok aku tahu ngekeki ayu kae blandang karo bojone iki mesti. Ayo. Ae sok wae. Ala muni Pak seragam nyo tak keki ayu kuwi takono nek ora percaya. Duite jenengan iki kowe lemu kowe entuk pajak, ayu lemu ngempleb duit seragam. Prastiwi sing ra entuk apa-apa saya mengkeret. Ora gak aku nek carane do uri-urian kaya ngono iki. Mah wis. Berasnya mana? Katanya mau belikan bros. Lho beres, rasa kuwatir. Oh, kan biyen beres sidane sing nukokke Mbak Tatin lho. Sapa? Wingi bros entuk bros anyar Mbak Tatin. Wah. Mengcover semuanya. Gleleng iki sinden siji iki tenan. Wah. Bareng dialem terus cangkeme mencas. Bahaya. Lah piye kurang piye aku? Ya ora piye kurang elek. Ya sesuk bros. Jam ora jam tangan. Ya ape nek Sudah punya. Ayo sesuk digawe seragam jam tangan. Sandal selop-selop sandal jinjit gawe seragam ora? Ya sandal jinjit selop jinjit. Oh, saya siap rasa kuwatir. Anu ki apa tancepan iki apa? Sindik. Iki? Sindik sisan seragam? Ya. Ya, beres kok tak tancepke ndasmu sisan. Emosi dalange. Dalange kerep Aja emosi. Nek ngene iki sing ikhlas. Lho ikhlas kok aku ora. Ikhlas kok nancepin ndase. Aja, Pak. Tak Ikhlas. pasangke maksudnya. Oh iya ning rambuté. Ayo. Apa-apa kok arep dipasangke wingi bros arep dipasangke. Weh, aja. Aja ora gelem kok. Aku padahal wis gelem masangke lho. Lah karepe Aku ki mek masangke sok dhewe-dhewe bentuke ora padha, dudukane ya dhewe-dhewe kok. Dudukane beda-beda. Iya. Ya. Nembang apa, Tin? Podang kuning. Oh, iya. Pamundutanipun bagi Berarti ki menggemaskan. tuntutane podang kuning ning kudu gemeske. Ya, yang menggemaskan. Lah entuk galak saiki digawe trademark-e diganti. aku ora galak ya. Ya wis dong ngertine galak, mergane raimu lho, Mbak. Senengane ngene iki. Engko ana sing kleru sithik mlirik. Kleru sithik mlirik ngene iki. Langsung kono sing salah seragam sithik, salah ra oleh bali. Mesti ngono kuwi. Diganti trademark-e. Baru ra. Tak ya ngono ki nggo ketegasan ben ora do nyepelekke. Oh ngono. Ben rasnya lebih lek-lene. Kaya kowe aja nyepelekke nek wis diumumke seragam iki ya harus ini. Oh iya. Gitu. Ane kowe kok tau ganti yo, salah. Aku sik, dene wingi pondok kleru kok tak nengke wae. Aku ngerti kowe. Kowe saiki ana apa-apa karo pondok. Ya kecuali dia kan sayangku. Wah. Mau mayang. Disupport Mau ya. Maya Pak Pondo Mayang, Mbak Tatin mensupport Iya, nyinden tak juga. belan-belani dene lho, aku nyinden awan lho mau. Maya pondok iki le disenengi Tatin mergo ora ndek untu. Kok iso seneng kowe? Iya. Kira-kira nek ndelokke Pak Pondo omong iki kaya keri kan ten. Wes apik kok encen imut dan menggemaskan. Nah. Wes apik, serasi. Imut kok. Iki ora imut sa. Ora imut. Lumut. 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 Lumut kijing. Lumut ya. Yo. Kawane Tin.
Bawane ingkang pundi, Pak? Manut, arsik endi? Nyobi sing pocong nggih. Ya. Aku bingung. Ya. Aku bingung. Senengane kowe iki ngrebut titeke wong kok. Mboten ngerebut. Aku titeke cita kok. Aku bingung. Lah aku kan menawarkan mau yang mana? Ya terserah. Yang kamu yang mau kamu Ya kasihkan. udah diam saja dong. Loh, mayang kok kon diem ki cara ngendi? Senani panitia kok ya. Oh, katanya aku nggak apa-apa, Oh, katanya iya. Mbak Cita rela. Kalau enggak apa-apa. Iya. Ayo Iya. pajak 50. Ndi rong entuk Iki apa nang kene? Saben dina mikir manuk. Katatin, Ya, nek kowe pancen tertib ning kon dunia persindenan, aku takon. Apa? Nek merem dendone piro? belum ada denda. Oh, belum ada denda. Nek merem tapi marake apa? Engko entuk apa? Apa jenenge hukumannya apa nek merem? Hukumannya seneni dalange. Oh, berarti Ojo aku. Pak Seno harus nyeneni Mbak Tatin iki mau kejejer wis merem. Kowe miarep nang kono, ha? Modar. Loh, enggak apa-apa loh. Aku dari tadi loh enggak bobok loh. Wah, kowe iki mbok alaman wong gembongane basa Indonesia. Aku kan dari tadi pagi belum bobok. Terus Ya. tadi di sini bobok dikit. Aku nggak mau tahu itu terkelumah kamu. Terkelumah. Apa witer kelumah? Mau ngantek ngene-ngene iki lho, ben Iya. ra ngantuk. Aku weruh kok saning aku asline tenang wae. Misal wong ning kono iki aku tak angger aku ngene iki suluk karo kene iki siji Tatin loro Ayu. Iya. Si Tatin wis raine iki didegeke men supaya ketok melek iki le turu ngene iki. Muni ora muni. Ah, nek sik sijine sik kacamatanan kae ngene iki. Ora ta ya, ora ta ya. Wis kaya arek ambruk-ambruk kae. Iya. Jare Pak Seno sesuk nek ana sing ngantuk kon gawe bendera putih ngene iki terus ngene iki. Jadi langsung ketahuan. Sesukne sangu kanu genter mpring semene kae tok taleni isu kuwi. Lah anggere aku ngelirik langsung tok. Menyerah kowe, menyerah, Pak. Oke, siap. Sesuk nek Lisa turu lah, gawe sing gede ya genderane. Tancep kayak ngene gelingan. Apa-apa. Cilaka tetep dimbleke sak kaya. Yo. Mikir manuk podang Neno. agawe gregeting. Oh ya? Delok mana? Oh, wong asline rapale kok gayane ganti cakepan ya, Pak. Ya biar sinau. Oh ya, ya enggak apa-apa kalau mau sinau. Agawe gregeting ati. Nora mendo tak pikatmu lute bendo. Ya, sone diapalke sik. Iya. Nggih, Pak. Alah dene nganggo kaos kaki. Adem tenan lho, Pak, sumpah. Ora wong aku nang kene ora ngrasake adem kok. Lah ya wonge dhewe lho. Lah iya. Daya tahan tubuhnya sendiri-sendiri. Ah nek nitik karo piyai semene tok tawani daya tahan tubuhnya iku kudune tubuhe daya tahane luar biasa kuwi. Awake gajih tok kaya ngono. Saya baru kagak enak badan. Oh, ya sudah. Iya. Lagi apa, Mak? Bau badannya tidak enak. Untuk kuwi. Enggak enak badan. Oh, krunguku kok bau badannya baru tidak enak, Pak. Iya.
Ya jangan didekat-dekat. Ati naleman tenan iki bareng dunake gemesin basa Indonesia terus anggarepe kelahiran Cibinong. Iki menghilangkan adem lho, Pak. Aming kelahiran Gembongan Sentolo Kulon Progo kok. Kagak bisa. Kula lahiran Magelang lho. Magelang endi? Kali Abu Salaman. Hah? Salaman. Kali Anggrek apa Kali Abu? Kali Abu, kali anggrek ngene lekku. Wah, agene Kali Anggrek kok gayane tidak bisa. Ya ora apa-apa. Lah ini kan warga Magelang juga. Ning kowe ora ngajari lo busana Jawa, wis nganggo busana Jawa kok nganggo basa Jawa sing halus. Aku ngajari Alisa nganggo basa Jawa sing halus kok nganggo Jawa kok nganggo basa Indonesia. Ya, kan kita orang Indonesia. Mbok kowe iki rumangsa, kowe nganggo basa Indonesia ning Jakarta ngisin-isinke kok. Ya mulane aku saiki belajar bahasa Indonesia. Lagi tekan hotel mlebu kamar mandi glodak. Aduh, ciduknya tiba. Heeh. Iya kok ngono kok ora ngisin-isinke. Ya medun ning rest area ning Cikampek. Cikampek kira Jakarta to, no? Iya. Medun dluk mlayu. Selak kepengin tuku apa kae terus dodok bakule. Dek, Bu. Bu, iya. Tumbas. Aku terus langsung delik sip ngono ndak dikira kancaku isin aku. Kasihan ya bakulnya, kasihan ya. Bakul kan. Iya, bakulnya jadi tumbas itu apa ya? What's the meaning of tumbas ngono ya berarti? Biar. Sakaremu. Ora sakaremu aku ki ngandani kok. Lah saiki basa Indonesia ra entuk. Piye to? Klambimu iki lho. Saiki aku basa apa? Basa Jawa. Iya, siap. Basa Apa? Jawa. Basa Jawa sakaremu, basa Gibas sakaremu, gembel sakaremu. Wedake wedhus. Masalahe kok ngayal. Basa Jawa ndak usah macem-macem to. Lah, Wong ini kamu itu sebetulnya itu medok. pakai pakaian apa itu? Jawa. Kok bahasa Indonesia? Saya nirokke kamu kok. Nirokke Ngomongi kamu. kuwi kok. Iya, ya ora apa-apa kaya mak. Ya. Wis aja tok omongi nek rupane jan gemeske ning Desit. Iya. Desit ki apa? Desa. Oh. Mebo salek. Iya. Apa mebo salak apa? Mebo salek. Napa niki? Desa banget lho. Piai Gogek ki sik nom-nom iki ngerti basa walian kene lho. Kula ora ngerti. Basa walian Yojakana ngerti. Desa banget ki mebo salek. Mebo. Oh, kuwi walian aksara ya, Pak? Aksara Jawa diwalik-walik. Oh iya ya, boyahoho ya. Apa sah? Boyahohoi ora apa-apa. Oh, Nah, halat apa? mangan. Ki karo mikir aku. Pinter. Yo guys diwiwiti. Lelibel gak diwiwiti. Akhirnya saya dilet. Apa? Libel. Libel. Apa libel? Enggak Pak? kok aku disalahke meneh, aku wis ngerti ya. Wis gak lelibel diwiwiti. Yo. Nyanyi? Bene pinter. Nembang? Ayo sah libel sah. Yo kita libel bareng. Ya. Iso awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran anggole isih tak sayang. Ngobang-ngobang miteran ora krasa esuk awan nganti bengi. Iman yen
Kagek. Tatin ya. Lestari Handayani yang menggemaskan. Iya. Wes gak dinggo meneh sarung tangane, Mbak. Yo, wis Aja dinggo. Ayo gek tengok gek genti kancane kok. Kuwi ngopo ya kaya wong arep ngremindok. Diklike ra pas lho. Meng arep linggo garik dulu dadak. Iki kepala. Kaya mau nyisihke susuh lho iki. Ya jan susu akeh banget Pak iki. Apa sih? Apa-apa gak diruri lho. Ayo wong kowe iki wong kancane meng kari linggo kok. Dingklike mboten pas nggon kene. Hah? Dingklik. Oh. Dingklike ora pas ora. Iya. Ah wis ngilangke dingklek 3 e. Oh iya to. Gampang cepot. Hati-hati. Heeh. Kok ngilangke dingklek 3. Mula le linggo alon-alon biasane langsung jluk ngono kuwi terus ilang. Oh. Nendi dingklekku bareng go mlaku tiba dhewe klotak. Ngawur ora. Mbak Tatin, ya wis diaturake. Mangga. Engko uga ana panyuwunan liwung sing nyekar Mbak Prastiwi. Oh iya. Ning Kokeri. Heeh, engko Prastiwi men bijik-bijik. Iya. Bijik-bijik ki apa? Bijik-bijik ki jathil cenanang.